Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat li lirda ila ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin al-qudub syamil maqam al-ghafil azam sultan al-awliya syekh Hasan Ali Syadi wa ila hadratin mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa ila hadratin masyayikhina wa ustadzina wa alimna wa walidina khususan masyayikh Dardah Hasaniyah wa ila hadrati syahabatil kitab dan bil ghafilin Syekh Abdul Latif Nasr Muhammad Ismail wa usulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa ata alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu an al-ghibatu ala arba'ati awjuhin. Qala dawu sapa al-faqih radhiyallahu an ing dawuh al-ghibatu utai rasan-rasan iku ala arba'ati awjuhin tetep ing atase patang wajah. Fi wajhin rupane ing dalam siji wajah ya utai ghibah iku kufrun kufur. Wa fi wajhin ing dalam wajah sing keloro ya utai ghibah iku nifaqon nifaq. Wajhin lan ing dalam wajah sing ketelu ya utawi ghibah iku maksiatan maksiat. Warabi utai sing kaping papat iku mubahun mubah. Wa utai mughtab utawa wong sing ngrasani iku makjurun dan ganjar. Fa'amal wajhu mongko anapun utai wajah alladzi kang wa kang utai alladzi iku kufrun kufur fa wa mongko utai alladzi huwa kufrun iku ayyatapa yen tong rasani sapa al muslim wong muslim wa yaqul mangaten ucapake la maring muslim apa ucapan la taqtab ojo ngrasani sira. Fayaqulu mau ngucap sapa muslim ucapan laisa ora ana apa iki rasan-rasan laisa ora ana apa hadza iki rasan-rasan iku ghibatan ghibah wa anna dai ingsun iku sadiqun iku bener fidal ka ing dalem mengkono-mengkono qaul wa qaddis tahalla mohon teman-teman nganggep halal sapa muslim ma ing perkara haram kang wis ngaramake sinten Allahu Gusti Allah taala. Wa man dai sapane wong iku istahalla nganggep halal sapa man ma ing perkara haram kang ngaramake sinten Allah Gusti Allah taala. Sora mangko dadi sapa man iku kafirun kafir. Na'udzu nyuwun reksa sapa kita kabeh billahi lan insyaallah. Wa amal wajhu anapun dai wajah. Mun wajah ki pendapat ya. Wa amal wajhu anapun dai pendapat alladzi kang huwa kang utawi alladzi iku nifaqun nifaq. Fa wa mangko utawi alladzi wa nifaq iku ayata bayan ngrasani sapa wong insanan ing menungsa. Fala yusammiyah monggo ora nyebut-nyebut sapa wong mau hi ing insan. Indaman ing dalam sandinge wong ya arifu kang ngerti sapa man. Annahu ing stune wong mau iku yuritu ngarepake sapa wong mau minhu saking insan fulanan ing fulan. Fawa monggo dawi wong mau iku yaktabu ngrasani sapa wong mau ing insan wa yara ningali sapa wong mau fi nafsi ing dalem awake wong mau anna ing sune wong iku
mau iku mutawarriun wong sing ngreksa awake hadza mengutawi ikilah wajah wa ya hadza iku an-nifaqu aran nifaq wa amal ladzi rapun untai wajah atau pendapat huwa kang iku utawi alladzi iku maksiatan maksiat fa huwa mengutawi alladzi huwa maksiyah iku ya tapa yen to ngrasani sapa wong to muktabae sapa muktab insanan ing manusa ayu samilan jenengi sapa muktab ing insan wa ya'lam lan ngerti sapa muktab annaha ing sune gibah iku maksiatan maksiat fa wa mangudai muktab iku asin wong sing maksiat wa alaihi lan iku wajib ing atase muktab atau batutai taubat warabi udai sang kaping papat iku ayat tapa yen to ngrasani sapa muktab fasiqan ing wong fasik mu'linan kang ngetingalake bifisqihi kelawan fasik ausa bidatin utawa wong sing duweni lakon bid'ah bahwa mengkodai muktab iku majurun iku den ganjar li'anna krana sunin nas iku yahdaruna padha wedi sapa nas minu sangka fasik ida arafu indan malikane ngerti sapa nas halahu eng tingkae fasik waruyan den riwayatake an nabi sang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu stune kanjeng nabi qala iku dawuh sinten nabi ing dawuh udhkuru al-fajira bima fihi likay yahdharun nas udhkuru padanya penyebut sira kabeh al-fajira ing wong sing lacut bima kan perkara fi kang tetep ing dalam fajir likay yahdhara lamun yen wedi wa ing fajir sab'an nasu menungso wa wa'an bisab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.